sense of crap. Kalem-kalem joger. Ya. Os. Alon-alon joger. Iki lo bujang ganoneng setia omong budoyo. Sekrak yoger iku ganongane sejak among budaya cital bakal ais go hey hey ha oh hey ya eh oh eh ais Ya, oh, pas. Sekrak yoger, tujuh nol kesegeraanmu yoger. Oh, ya, oh, eh, oh, eh, eh, oh, eh, oh, oh, ya, oh, just, hey, hey. Oh oh hey hey oh oh hey oh hey hey oh eh oh eh eh oh toss oh toss hati yoger sing kalop-kalop iki
Duglesane setiap among budoyo. Bujangane setiap among budoyo. Sesekak yo ger. Sekdak berkepentingan yang dur panggung diharap turun. Panggungnya ora sedek lur. Ayo lur. Kesadarannya lur. Mas-mas sing ndak berkepentingan turun nggih. Ayo meduno. Panggungnya ndak sedeng Mas arep ceblok. Mas Rio, Mas Rio, Mas Rio. Mas Rio. Mohon medalipun Patih Bujogo Anom. Yo. Patih Bujogo Anom sangke klatah gantar angin. WA WE Pak Ribuan Jos. WA Medalipun Patih Bujogo Anom. Patih Bujogo Anom saking telatah bantar angin Patih Klawri lamar Dewi Ayu Songgo Langit. WA WE WA iki gone ndak sedeng kok kabeh padha ning dhuwur panggung sing ora nabuh. Lah wong sing kendange keringete sak kepel-kepel kok disawer kono ae. Mbah Mentuk gak aku kendange, Mbah. Mbah Hajah Mentuk, beh ora bolo. Ngulo tak cegat lho. Monggo. Patih Bujogo Anom. Lu WA LU LU JOS SETIO AMUK BUDOYO. Ayo ditabuh Mas Irwan. LU LU Yo apa budoyo yo medalipun Patih Bujogo Anom saking tlatah banter angin badang lamer gawi ae sanggo langit ing putri Kediri disepuyung bali cinta bro cumlorotnya cinta bro kadyo daru lo boa jos jos paringi dalan deh. Wa Setyo Abang Budoyo. Pitung tahun Setyo Abang Budoyo lor. Dinamu Setyo Abang Budoyo lo. Wa
sing sigrak sing ati-ati ger penakno soahmu penakno kiprahmu wa yo yo wa yo yo wa bopone yo di sebelahne pecut pecute gak di sebelahne iki yo apa-apa iya luo gak ketoro gak ketoro lur sing tukang ngendang gak ketoro Setyo Amo Budhoyo WA WA Setyo Amo Budhoyo nyelot tuwek nyelot rame pitung tahun umure Setyo Amo Budhoyo lur Yo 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 yo. Sensi gerak sing ati-ati gar. Lo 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 lo. Ayo. Yo. Oh ya, yo, sing sing gak sing ati-ati Setyo Amo Budhoyo. Tukang panjake ngantuk lur. Ngantuk. Saking penake. Ora lho lewe ki arep nyapa ning kono? Arep nyapa? Heh? Arep joget. Kendang ngono Mas sakne aku nyawa. Jane Werkudara kuwi lho iku. He. Gadot kaca. He, joget to, jaran joget. Yo. Sing sing gerak sing ati gak. Melampahe Setyo Amo Budhoyo. Wa. Yo. Lho. Hoa, hee, hoa, hee, lo, lo, yo, yo, tos, Setyo Amo Budhoyo, hee, yo, yo, hoa, yo, yo, hee, sing ora betah kendang ayo mas, iyo. Yo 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 yo. Medalipun Mateh Budhoyo Anom saking telatah bater angin. Wa, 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 lu. Yo yo yo. Yo. Yo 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 rame nolur Setyo Amo Budhoyo oh
ojo kuatir yoker. Lampai prajurit setyo among budaya. Lo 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 lo. Yeah. Ngati-ngati gerya se leren-leren umbe no ger umbe se li umbe se kupengku bengung. Wung. Setyo among budaya WA lo sing sigra sing ati-ati ger. Sing ati-ati gerya.